Napa, Pak? Nggih matur suwun. Alamat iki wis gak sida meteng aku. Dikai apa yuk? Dikai nanas iki. Oh, kalah mbek aku, kok lak sak kresek. Apa Didik mau dikai anggur sak kresek ambek panitia? Sampe nanas sak kresek kalah mbek aku kon. Sampeyan dikai apa? Rong kresek. Apa iku? Blimbing wulu. Baba nyonyor lambeku. Apike panggunge yuk dukur. Nggih, awake dhewe ku nek ndukur tapi seneng mi aku ngene iki. Seneng apane kaya nguwat siratal mustaqim iki lho. Lho, lak iku mau. Awake dhewe ketok cilik. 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 Modhono kaya kura awake dhewe. Kula wedok, Mas. Mek gak percaya njiki pring cilik tuluben. Sapa to Mas Darmanto kuwi? Le, Darmanto iku tangga sampeyan yo mi ya. Iya. Darmanto biasane mancing. Sampeyan niku aja buka ta. Wis ngerti ngono mbok ya ndemain dalam hati ya ngono ya Mi ya. Iya. Lho. Nggih saderengipun ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok ketinggalanipun kirang kompak ditangkapno ludruk larang-larang jawabe salame wong pitu kula rungokno. Monggo dipun jawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Selamat sedaya pimpinan desane. Amin. Ugi kunjuk selamat sedaya senimane. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Eming, lek sampean sing nguluk salam iku krungu sampe teko klubuk. Aku biyen anjene tau dolen nduk klubuk. Nduk klubuk iku Dodol es. Nggih. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh, bini sepuh aji sepuh kang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya dalu menika. Donga kula katur njenengan sami. Mugi pinaringan berkahi Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. amin. Yuk. Nggih. Dalu menika kasengkuyung dene channel-channel YouTube ingkang sampun rawuh. Nggih. Matur suwun dalem aturaken kagem channel-channel YouTube ingkang rawuh ing dalu menika sampun bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Kan Budi Wijaya TV wonten cerita humor pendek, Nggih. ludrukan sing terbaru, Campur sari Deliwung anti galau. lan mobile pengen pirsa sejarah seniman seniwati sak Jawa Timur. Langsung ten kene channel YouTube yuk. Channel YouTube Gundul TV. Padatan saben nggih menika bedayan serba-serbi kula Mami Okta saha Bu Inge badhe ngaturaken sedaya seniwati ingkang sampun siap gerak. Nggih. Ning saderengipun Mami ngaturaken matur sembah nuwun rawuhipun kagem penggemar-penggemar setia Budi Wijaya Sugeng dalu. ingkang rawuh ing dalu menika kagem sabu saking Sobo Punden Sugeng Balung dalu. Panggang matur sembah nuwun. Nggih. Ugi sabu saking Kelut Kediri matur sembah nuwun. Sugeng dalu. Lamongan Tikung, Sugeng Wotan dalu. Sari, Sugeng ugi dalu. mboten supe kagem Abah Didik, Bunga Ria, Asem gede. Asem Gede, ugi saking Segodo Bancang Tarik matur sembah nuwun. Trans Jatim. Jatim wong ganteng matur sembah nuwun rawuhipun. Saking keluarga dalam Kopior Setro Pak Kajironi kali Pak Haji Jarwo sugeng Abah dalu. Samroni, Abah Jarwo matur sembah nuwun. Umi Kenti, ugi Sugeng Umi dalu. Balung Mojo sugeng mirsani lewat channel-channel YouTube yang pada malam hari ini sedang Yuk. live nggih Mami. Nggih, perlu kawigatosan Nggih. bahwa wonten informasi sing nyawer cukup ten ngandhap mawon. Nggih. Ben ketinggalipun sae. Ngaten nggih. Nggih. Langsung kemawon sesarengan duo Kak Lemos.
bermumur tak depati. Ayo dulur padha meresani kepiaren Prabu Diwijaya. Sepinamane matur sembahun katur jenengan sami monggo dipun timbali. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Firmansah dan Ning Adis Bagaswari. Kenapa Pak? Oh, oke. Gendingipun Salome. Suara wedok ini. Kesuwen. Di belakang Ning Adis Bagaswari akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Dias Aprilia dan Ning Rani Asmara. Walang kekek malange kadang walang kadung dawa sodange aja ngecek karo wong kakung yen ditinggal lunga nang dibarane kapal api kapal udara kapal selam bikin titiran bukan bermilik, bukan saudara. Siang malam jadi pikiran. Kayak ini rasane tempe, sayang kendang di bumbu rawon. Kayak ini rasane hati, kayak wayang dinawi aku. Walang kekek katur jenengan sami kairing Mbak Cia sekali Mbak Rani. Sing duwe gunung cupak ya duwe pabrik areng. Ning Sanana Semerbakseng dan Ning Marsa Sing Aulia. manis katon sliramu Bang Prawira mati lelah Ponegoro eman neman ayo manut tali arane jaman tanah selatan
ayu lancar kuning ora wurung atiku dadi komeng mesana sadene aku wis ripo kana aku tamu jangan korena wangi kasale wong atiku tak bisa lali Serapat sampun kapireng sesarengan Mbak Sanana kali Mbak Marsya. Pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, Ning Nyantika Dimas Sari dan Ning Nur Kumala Dewi. esok nyuling sore nyuling sulingane arek Surabaya esok eling sore dieling-eling ora rumasa esok nyuling sore nyuling sulingane arek Jombang esok eling sore dieling-eling ora nate sambang edek kali kulon kali arep nyabrang kana uwate edan kemati kulon kemati yen tak timbang padha abote Keningipun rating sesarengan Mbak Nur kali Mbak Yantika monggo dipun lajengaken. Masih pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, Ning Ani Kumala dan Ning Kiki Amelia. Aroma-aromanis aroma-aromanis aromanis kulone Jawa Duo gemoy. aromanis kulone Jawa sing aromanis sing duwe sapa aromanis aroma-aromanis aromanis kulone batu aromanis kulone batu sing aromanis iku duwemu aromanis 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 wetone diri aromanis wetone diri aromanis tora marati Keningipun arum manis. Tenang, wis tak takokno nomor HP nih. Tak jomblangi. Pengreman asli Budi Wijaya, Ning Reni Ananta, Ning Mariati, Ning Titin Subayu dan Ning Susan Warsono. Kairingan gending tengul. ora butuh kae-kae butuhku mau ngambut gawe Tuan rumah iki Mi. Endi? Iki Mbak niki. nggih Ning Reni Ananta, Ning Mariati Sudarto, ini juga tuan rumah. Ning Titin Subayu, Ning Susan Warsono. Padhange jati kudu sabar lan ati-ati
salajengipun kula aturi peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Yuni Suyanto ning Vikum Sukrisna dan ning Rizky. ora buta kae-kae buta kumong nyambut gawe saknakir sore nakir sing ditakir padha kulasa bisa mikir sore mikir sing dipikir ora rumangsa kairingan geningipun rating Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu ning Endang Sukendut dalam sinetron kejamnya ibu kandung ning Sartini dalam sinetron ngalor ngidul bingung ketemu awangan dikuro yen ketemu aja kuya-kuyu jamak mariane eling prasadyane iki kendine jamak iki kendine jamak sabaripun langsung kemawon kula timbali mriki senior saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya nggih menika Ibu Yayu saking Lamongan ning Mary Mojosari ning Irma Arifin Jombang Kaireng gendeng jula-juli nonstop Sembah nuwun nggih menika kula wau sedaya seniwati saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya nggih kanthi bedayan serba serba-serbi. Yuk Nggih. langsung kemawon blender ngiri Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Leting idolani arek Jombang sumangga Mas Jono.
Semaureo kondo aduh goresanku ya untuk Trans Jatim. Request dari Mbak Ade. Cerita sing paling larani nalika bapak ninggal keluarga nongso nanging kudu tak trimo sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ora ana tentu kasih sayange sing kaya sayange bapak ibu bingung dhewe terima kasih ya konsen kudu bisa aja nganti anak dadi korban berjuang nang dalan dhewean semuanya ora ono sing jauh dilahirke ning keluarga sing koyo ngene tak tompo opo anane kepenganane yen pancen ngene iki takdire kudu
Kejora Audio, terima kasih. Son andalane sak bumi. Juga ada Sarbut Multimedia, terima kasih. Yen pancen kudu pisah, aja nganti ana dadi korban berjuang nang dalan dhewean. Kudu iso kuat nulungan nang keluarga sing koyo ini. Tak nopo
Kuton Jombang arane Jawa Timur tlatahé uga disebut kota beriman bersinde ngamen wis dadi nyatane kota santri ya pancen akeh pandhae kesenian lutruk iku kabudayane lutruk Budi Wijaya iku lutruk andalane kan Mas Didik para rangka iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane perkawis sadaya uga ora lali dina minggu ya pancen akeh sing nyatane pancen kota Jombang iku kota pendidikan karena kanggo contoh uga kanggo tuladan rakyate terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kota Kabupaten Jombang. Nggih menika kula wau pasugatan pedayan Sekarsari serba-serbi ingkang dipun lajengaken saking keluarga seniwati Ludruk Budi Wijaya. Yuk, Nggih. wonten informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan hibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Jroning suka budhe eling lan waspada bejo-bejane wong lali je bejo sing eling among rasa nggih among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Nggih. Kula Mami Oktasenti merindi di malam hari Lan kula ning Inga Wijaya ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanah baru